Do elingo iki zamane wis tuwa. Tuntunan agama do dianggep kuno. Lakonono ajarane wali songo. Sing ra kerso ojo nyacat ojo ngino. Ajarane wali songo werno werno. Zikir tahlil kirim dungo lakonono. Moco Quran lan sholawat kulinono. Ziarah kubur ojo nganti dilalekno. Ono carane dakwah lawan budaya. Umpomone kaya Sunan Kalijaga. Pituture lebu ati ora kroso. Tuntunan agomo bisa diamalno. Wis kabukten rikolo zaman sakmono. Akeh poro manungso nyembah berholo. Banjur sadar laku musyrik ditinggalno. Podo nderek ajarane wali songo.